Kula wangsuli sepisan malih Bapak Sriono saking Guwo, Bapak Priyo saking Guwo, Bapak Rosdi saha panjenenganipun Bapak Kanan. Wali sampuripun Bapak Ratno, Bapak Legiman saking Blingo, Bapak Suwarso saking Blingo, saha Bapak Kolik saking Guwo. Panyuwunipun gending nyuwun gending Kijing Miring. Ali-ali niki dikawiti nggih. Nggih ali-ali munggahe Kijing Miring. Nek Kijing Miring umume kok ali-ali. Nggih, sumangga kunjuk dumateng panjenenganipun paguyuban Muda Laras gendhingipun nyuwun ali-ali munggah Kijing Miring. Iya sajet kaya nek nampani dhuwit. Karsini ngene nampani dhuwit mek set. Kaya wong nesu-nesunan. Set. Lah mbok ditanggapi sing apik. Tuan kulit Eko Ditri Catur Panca Satapta Hasta. Cukup. Oh. Not
wong seje besuke delok dek kae emas kok saiki malah ora emas saiki malah seloko pikun ayo dinggo lombok mubeng ayo wong ali-ali keliru to nang kidul ora tau kanggo keliru karo ali-ali ning Karsini ali-ali batok Cok bawa. Ih. Cok bawane Bu Karsini. Apik iki lakon iki.
blojo pokoke ora ana tinggal liya mecucu arep blojo
padha jenenge bapak iki prawan aja ngenyek nek ditinggal lunga ketelan ayo yo dogo-dogo mek setugel. Ya ya. Karsini untuk setugel-setugel.